Alhamdulillah alladzi qahara wa ghalab fala mani'a lima a'ta wa la mu'ti lima salab. Ahmaduhu subhanahu hamda man taba ilaihi min dunubi wa harab, wa ashkuruhu syukran yaququ uddaman adda wa hisaba man hasab. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah farijal qurab wal munji minal waradati wal adab. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul ajami wal arab, al-maqsusu bizzulfa wat tasrifi wa uluwit tu'utab. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyil ummi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa syar'ahul mutahhara wa ila dinihil hanifiyyin tasab. Amma ba'du faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi la'allakum tuflihun. Jamaah ingkang kawula mulyakaken, monggo samiya netepi takwa dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala, lan samiya dados golonganipun umat manungsa ingkang iman lan ngamal sholih, nglampahi perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala lan nabihi awisan-awisanipun. Margi umat manungsa ingkang iman lan ngamal sholih punika umat manungsa ingkang sampun katetepaken dening Allah mesti badhe kalebetaken wonten swarga kelawan rahmatipun. Allah Subhanahu wa ta'ala sampun ngendika wonten ing Al-Qur'anul Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innallaha yudkhilul ladina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar yuhallawna fiha min asawira min dhabi wa lu'lu'a wa libasum fiha harir. Suratul Hajj ayat 3. Satemene Allah iku bakal nglebokake wong-wong kang padha iman lan ngamal-ngamal saleh, nglakoni perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ana ing swarga kang mengalir saking sore swarga rupa bengawan-bengawan, bengawan banyu kang tawar, bengawan madu kang den bersihaken, bengawan susu lan bengawan arak kang enak tumrap wong-wong kang padha ngelu. Wong-wong mau ing dalem swarga den anggoni gelang-gelang saking emas lan mutiara inten, lan penganggonipun wong-wong mau yaiku sutra. Jamaah Jumat ingkang kawula mulyakaken, ningali saking ayat menika bilih manusia punika kabagi dados sekawan. Setunggal manusia ingkang netepi iman lan Islam, ateges manusia ingkang manahipun nekotaken leresipun agami Islam sarana iktikad keyakinan ingkang mantep, boten goyang.
ingkang sepen saking mamang sarana ngucap syahadat kalih lan manungsa mau ngelampahi perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng manungsa punika kawastanan mukmin kamil, wong iman ingkang sampurna, ingkang sampun katetepaken dening Allah Subhanahu wa taala badhe dipun lebetaken wonten ing swarga. Nomor kaping kalihipun manungsa ingkang iman manahipun ingkang leresaken agami Islam nanging boten nglampahi perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Manungsa punika kawastanan mukmin nakis, manungsa ingkang kirang imanipun, lan mukmin asli ingkang berhak nampi hukuman siksa jalaran nilar perintah ingkang akhiripun badhe kalebetaken wonten swarga. Ingkang angka 3-nipun manungsa ingkang boten iman lan boten Islam, ateges manungsa ingkang manahipun boten nekotaken, boten ngeyakinaken leresipun agami Islam lan boten nglampahi perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Manungsa punika dipun wastani manungsa kafir kamil. Nomor sekawanipun manungsa ingkang nglampahi perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala nanging manahipun boten iman, ateges manungsa ingkang cangkemipun utawi lisanipun mungel lan ngakoni Islam hingga KTP-nipun inggih Islam nanging manahipun sengit lan anti dhateng Islam. Manungsa punika kawastanan tiyang munafik. Jamaah Jumat ingkang kawula mulyakaken, tiyang kafir kamil lan tiyang munafik punika badhe kakempalaken sareng dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing neraka selawase boten badhe medal. Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten ing Al-Qur'anul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a. Surat An-Naba ayat 52. Satemene Allah taala ngumpulaken wong-wong munafik lan wong-wong kafir ing dalam neraka jahanam sarana sekabehe. Lan Allah taala sampun ngendika wonten ing Al-Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa adallahul munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam khalidina fiha ya hasbuhum wa la'anahumullahu wa lahum adzabun muqim. Surat At-Taubah ayat 28. Allah taala ngancam wong-wong munafik lanang lan wong-wong munafik wadon lan wong-wong kafir dan ancam neraka jahanam. Wong-wong kabeh mau ana ing jahanam sarana langgeng. Neraka jahanam iku cukup kanggo walese wong-wong mau. Lan wong-wong mau tansah dilaknati dening Allah Subhanahu wa taala. Lan wong-wong mau kabeh netepi bakal nampa siksa kang langgeng. Jamaah Jumat ingkang kawula mulyakaken, wonten dinten kiamat punika
wonten timbangan kangge nimbang amal-amalipun sedaya manungsa. Allah Ta'ala sampun ngendika wonten ing Al-Qur'an Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal waznu yawma idinil haqq. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladziina khasiru anfusahum bima kanu biayatina wa anfusahum bima kanu biayatina yadlimun. Suratul A'raf ayat 9. Wujude timbang amal-amale kabeh menungsa ing dalem dina kiamat iku nyata. Mongko sapa-sapa wonge abot timbangane sebab abote amal-amal bagus ing dalam timbangan, mongko wong-wong iku wong-wong bejo merga selamat saking siksa lan nampa ganjaran. Lan sapa wonge enteng timbangane sebab entenge amal-amal bagus ing dalam timbangan lan akeh amal-amal ala, mongko wong-wong iku ya wong-wong kang padha ngrugikaken awak-awake kang baline iku marang siksa sebab anggone ngangasi ayat-ayate Allah Ta'ala. Pernila monggo samiya ngatah-atahaken ngamal saleh lan samiya nyelesaiaken hak-hak adam, utang piutang lan sanes-sanesipun. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatina minal ladzina amanu wa amilus shalihat wa yassir lana wa lahum jami'al muradat warzuqna wa iyyahumul arzaq at-thayyibat wa nilal matlubat waqtim lana wa lahum bi ahsanil khatimat. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Suratul Bayyinah. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin.